Okay. Ora bawa korek apa? Pak, nyambut korek ya. Nanti kaya antri bantuan dulu. Kayak antri sembako. Antri sembako ring kemawal. Panut. Panut ya tau, rung-rung-rung tak rung-rung aku. Rung-rung panut aku. Awang ngene awak dhewe aku rung-rung kok, mung sing rung lah gawe si nganu tok kok. Mau panik ya, harus ini ya. Panik dengan yang kanan. Iya, kering. Terakhir itu ya.